neng kono mau mati. Mati aku sampe ndak cok. Ono sing bingung. Gak ono, wis tak cek. Ono. Iki lah anakku. Batang kuwe nya. Iya, Mbak, iya, Mbak. Oh, buat Mas Ari, Mbak, gue kasih cari. Kesukaan ya, pangan kafe batangin. Aku kok gak ro tak kira gak iso dipangan. Kok bisa lah. Kok bisa. Itu lemasnya ada kan.